Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsudi ingreh budaya karena luhuring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Kawilujengan wiwanugraning Gusti Kang Akarya Loka mugi tansah sumondo lan kasarira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Ing arsa para sesepuh pinisepuh ingkang tugu kula bekteni para tamu sinedhan kakung so putri ingkang nunggil kajiwa winengkuing karahayon para pametri budaya adiluhung ingkang winanting pakurmatan sumrambahipun dumateng para werda lan muda ingkang kula tresnani. Kinaryo pambukaning atur saha sasampunipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih wilujeng. Sumangga sareng-sareng tansah ngluhuraken asma dalam Gusti Kang Maha Kawasa. Awit nugroho ingkang sampun kapatedhaken dumateng panjenengan sedaya lan kula katitik wonten ing sonten kalenggahan menika panjenengan sedaya lan kula tasih pinaringan gesang. Tasih pinaringan sehat. Satemah sah ketuhoni nopo ingkang dados undanganipun panjenengan Bapa Warso Ibu Sri Handayani ingkang pidalem wonten ing Sidorejo Nguwok Mojodoyong Kedawung Sragen neninggi Ami Sudha Putra Mahargya Siwi Retnaneng Ayu Fitri Indriani daum kalian Bagus Wahyudi Sulistianto putra saking panjenengan Bapa Yono Ibu Surani Begadung Bendungan Kedawung Sragen. Panjenengan Bapa Warso Ibu Sri Handayani wonten sonten kalenggahan menika ngrawuhaken kula sakonco orjen tunggal bawa irama ingkang mijil saking kulon pom bensin botok. Pangarso Masilo sing bagus Mas Dimas kondange. Wonten ing sonten kalenggahan menika ngasto pembeto cahaya iki. Nganti kalih cacahipun seniwati sing awake cilik-cilik tur ayu-ayu. Aku yo urung kenal urung kenalan iki mau. Etok-etok ya urung kenal. Mula menika badhe kula tepangaken urut saka kidul. Pak Pesek kene, jumeneng kene. Sisih tengen. Yeah. Mingi dicekel cahayu. Ya uluk salam sik. Nggih, riben Kang Mas. Uluk salam. Sakniki. Ha iya, mosok engko bengi salam karo aku jenenge. Nggih. Heeh. Wilujeng sonten, Mas. Amung iki para tamu. Lah ya jenengan sik ta ya. Oh iya iya. Wong aku ki ngateke karo jenengan. Heeh iya. Nggih, sak tripun ngaturaken wilujeng sonten kagem sedaya para tamu kemawon ya, Mas. Sing di omah ya rambo alus salam. Okay. Bapak Warso, Ibu Handayani, panjenengane. Onjing, wilujeng sonten. Nggih sugeng pinanggihan kalih kula sak grembelan ya, Mas. Sak menika saking napa, Mas? Ayo ya, King. Bowo irama campur sari, heeh. Bose Mas Dimas sing bagus kaya mau wis petuk, Mas. Sing blegug-blegug mah. Nah, terus blegug ngono kae, jan. Nggih. Ingkang kangka kalih menika Gendhok Ayu Leli, ayo Nduk jumeneng. Yeah.
Ayo lo salam sik. Jogeting ko. Gembredek mik mbok cekel gembredek dicekel pesek ora apa-apa mbok cekel gembredek. Nyetrum ora kengko, Pak? Lah nyetrum ya krasa. Jek sadaringe pun ngaturaken wilujeng sonten nggih, Bu, Pak. Mas, Dik. Pak Dik. Kaya kono kok Pak Dik lho. Jan, heeh. Nggih. Kula ngeng mandu. Acara sonten kalenggan neninge MC Blangkon Mijil saking Etan Dalan Mojorejo Botro. Sing bagus dhewe ya, Mas. Lah, bagus dhewe sing bagus-bagus ke lagi sliramu. Wilujeng hamirsani soho hami datangaken gumya ing campur sari bawa irama. Sumangga nuwun. Nggih, kangge salam pambuka nak. Iki sore iki awake aja plosan katimbalan marak sosowan panjenengan Bapak Warso, Ibu Handayani, kon ngipur para tawuh, para rawuh menika. Ugi para tamu. Hamong rawuh, hamong tamu, nganti sol-solen aku. Heeh, sangke cawan utawa ora leren ki mau. Iya. Salam pambukane tembang kangene Mas Agus, ya digarap. Cah loro sing nyanyi aku sing jogeti. Lak penak ngono ta? Aku sing ndongani nganten. Banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis.
tan tresnan niteko ninggalake aku suwong jroning uripku yen ora ana sliramu. Jok Bu Sari, monggo Bu Samin. Lewat-lewat tembang kangen mas, moga bisa jadi nampa. Iya Cahayu. Tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno ku mring sliramu ora bisa ilang apa-apa lali apa pancen wis ora ngerti ngeteni baline mas entah mani si esamu lewat-lewat tembang angan iki wujud katresnanku jeh salam pambuka saking kanca-kanca bawa irama lumantar tembang kangen genduk pesek.